Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa a'udu qafidin lati atfin ala domiri qafdin laziman qadju ila walaysa ingdi laziman itkot atafin nasri wanad misoki ki musbata. Wa a'udu qafidin utawi baleni amil kang ngejirake lati atfin ing dalem nalikane ngatufake ala domiri kofdin ing atase domir kang ngejirake iku kodju ilah. Iku kodju ilah temen-temen didadekake opo audu covid laziman ingkang wajib. Walaisa lan ora ono opo audu covid ing di ing dalem munggoe ingsun Kyai Musonef iku laziman kang wajib. Itkot ata krono teko opo adamu audil covid adamu audil covid fin nasri ing dalem nasr wa nadmi lan ing dalem nadum. Asok iki kang sokeh musbatan kali kang ditetepake ai tegese ja'ala dadekake sapa jumhurun nukati agung-agunge pira-pira ulama ahli nahwu i'adatal qafidi ing baleni amil kang ngejirake ida utifa ing dalem nalikane diatufake apa qafid ala domiril qafdi ing atase domir kang ngejirake laziman ingkang wajib. Wala aqulu lan ora ndawuhake sapa ingsun bihi kelawan laziman liwurudis simai krana tekani krungu nasron ing nasron kali rupa nasr wanatman lan kali rupa nadom bil atfi kelawan atof alat domiri ing atase domir al makfudi kang dicirake min goiri i'adatil qafidi saking tampa mbaleni huruf kang ngejirake. Faminan nasri mongko iku setengah sangking nasr kiro atu Hamzata utawi wacanane Imam Hamzah surat An-Nisa ayat 1 ya. Wattaqu alladzi tasaaluna bihi wal arham. Wataku lan wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah alladzi kang tasaaluna kang padha nyuwun sapa sira kabeh bihi kelawan Allah wal arhami lan sanak raket. Surat An-Nisa ayat 1. Bil jaril arkami kelawan ngejirake lapat arkami atfan krana ngatufake alal hai ing atase lapat hak al majrurati kang dijirake bil ba'i kelawan huruf ba lapat bihi. Wa minan nadmi lan iku setengah sangking nadom ma utawi syair angsada kang nglagokake hu ing emah sapa Sibawehi raqimahu wa ta'ala sapa Imam Sibawe Rokima mugi-mugi paring welas hu ing Imam Sibawe sapa Allah Ta'ala. Bakar Basit fal yauma korrupta tahjuna watastumuna yo kena watastimuna yo kena yo oleh watastumuna watastimuna yo oleh fathab fama bika wal ayami
min ajabin. Fal yauma mongko ing dalem iki dina korupta marek sapa sira. Tak baleni ya, iki bakar basit ya. Fal yauma korupta tajuna watastumuna fathab fama bika wal ayami min ajabin. Fal yauma mongko ing dalem iki dina korupta marek sapa sira. Taju ngolo-ngolo sapa sira, nyacat-nyacat sapa sira na ing kita. Watastumu ya oleh, watastimu ya oleh. Watastumu lan misui sapa sira na ing kita. Fathab mongko lunga sapa sira. Famabika mongko ora ana iku kelawan sira wal ayami lan pira-pira dina min ajabin utawi nggawokake. Mine iki min zaidah. Bil jaril ayami kelawan ngejerake lapat ayami atfan krana ngatefake alal kafi ing atase huruf kaf al majrurati kang dijerake bil ba'i kelawan huruf ba lapat al ayami lho. Wal fa'u qad tukdafu ma atufat wal wawu it lalab sawai yang farudat biat fi amilin muzalin qad baki ma'muluhu daf'an liwah min utuki. Wal fa'u utawi huruf fa iku qad tukdafu terkadang dibuang apa huruf fa ma ing dalem sertane maktuf. Atofat kang ngatufake apa huruf fa ing emah. Wal wawu lan wawu it lalapsah ing dalem nalikane ora serupa iku maujud. Wa ya utawi huruf wawu iku ing farudat ngijeni tatawa dheweni apa huruf wawu. Biat fi amilin kelawan ngatufake amil muzalin kang dibuang. Kot baki kang temen-temen tetep apa makmuluhu makmule amil daf'an krana nolak liwamin maring salah cipta. Utuki kang direksa apa wamin. Uktuki kang diadoi apa wamin tatawa kang diwedeni apa wamin kang direksa apa wamin ngono ae. Kotuk dafu terkadang dibuang apa alfa'u huruf fa ma'a maktufiyah ing dalem sertane maktufe huruf fa lidilalati krana anane perkara kang duduhake wamin hulan iku setengah sangking katful fa. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala surat Al-Baqarah ayat 184. Faman kana minkum maridun au ala safarin faidatun min ayyamin ukor. Faman mongko utawi sapane wong iku kana ana sapa man minkum kali tetep saking sira kabeh iku maridun wong kang loro au ala saparin utawa ing atase lelungan faidatun mongko utawi ana wewilangan min ayamin saking pira-pira dina ukara kang weneh. Ai tegese fa'abtara mongko muka sapa man fa alaihi mongko iku wajib ing atase man iddatun utawi itungan min ayamin saking pira-pira dina ukara kang weneh. Dadi ana lapat fa sing dibuang ya. Fa aftara alaihi. Dadi fa aftara alaihi wa qad tukdafu
alfa'u ma'a maktufia fa'aktoro alaihi. Fakudifa mongko dibuang opo abtoro lapat abtoro wal fa'ulan kurufa ada kilatu kang mlebu tatawa kang manjing alaihi ing atase lafat abtoro wa kadzalika lan iku kaya mengkono kurufa al wawu utawi wawu wa minhulan iku setengah sangking kuruf wawu qauluhum utawi dawe wong Arab raqibun nakoti tolikani raqibun nakoti utawi wong kang nunggang unta iku tolikani kang ala karone tatawa kang apes karone ae tegese raqibun nakoti utawi wong kang nunggang unta wanakotulan unta iku tolikani ala karone wang farudat lan ngijeni opo alwawu kuruf wawu min baini kurufil atfi sangking ing dalem antarane pira-pira kuruf atop bi anaha kelawan sak temene kuruf wawu iku taktifu ngatofake opo kuruf wawu amilan ing amil makdufan kang dibuang bakia kang tetep opo makmuluhu makmule amil wa minhu lan iku setengah sangking taktifu amilan qauluhu utawi dawe Kyai Syair Bakar Wafir itmal goniyatu barusna yauman wa yazasna al kawajibah wal uyuna idamal goniyatu mai masa idaya idamal goniyatu ing dalem nalikane pira-pira wong wadon kang ayu rupane barusna padha gendeng sapa algoniyah yauman ing dalem siji dina wa yazasna lan ngerik sapa algoniyah al kawajiba ing pira-pira alis ing pira-pira alisi wal uyuna lan ing nyelaki ing pira-pira mata sapa algoniyat fal uyuna mongko utawi lapat uyuna iku makmulun dadi maf'ulun sampe makmulun fal uyuna mongko utawi lapat uyuna iku maf'ulun dadi maf'ul bi fi'lin kelawan fi'il makdufin kang dibuang wa takdiru utawi kira-kirane iku lapat wakakalnal uyuna wakakalna lan padha nyelaki sapa algoniyat al uyuna ing pira-pira mripat wal fi'lu utawi fi'il al makdufu kang dibuang iku maktufun kang diatofake ala yajasna ing atase lapat yajasna dadi ana lapat wakakalna itu dibuang ya wakakalna uyuna sajane ngono ya dibuang wakat famat bu'in badahu nastabi wa atfukal fi'la alal fi'li yadi wastabi lan menangake sapa sira wastabi lan menangake sapa sira katfa matbu'in ing buang matbu tegese maktuf alaih badaa kang pertelo apa matbu huna ing kene panggonan huna ing kene bab atop ngono ya kena ya wa atfuka utawi oleh ngatopake sira al fi'la ing fi'il alal fi'li ing atase fi'il iku yasiku sa opo atfuka kot yukdafu terkadang dibuang opo al maktufu aleh maktuf aleh lidilalati krono anane perkara kang duduake
alaihi ing atase maktuf alaih waju ilalan didadekake minhu sangking maktuf alaih apa qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala surat Al-Mu'minun ayat 105 afalam takun ayati tutla alaikum afalam takun ana to mongko ora ana apa ayati pira-pira ayat ingsun iku tutlah diwacake apa ayati alaikum ing atase sira kabeh kala dawu sapa Azam Qusari Imam Zam Qusari atakdir utawi kira-kirane iku lapat alam taktikum ayati falam takun tutla alaikum alam takti ana ta ora teka kum ing sira kabeh apa ayati pira-pira ayat ingsun falam takun lan ora ana apa ayati iku tutla diwaca apa ayati alaikum ing atase sira kabeh fakudifa mongko dibuang apa al maktufu alaih maktuf alaih wa utawi maktuf alaih iku lapat alam yaktikum wa asarolan awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane wa adfukal fi'lah ila akhirihi temeka akhiri kauluhu isaro illa anal atfa maring sak temene atof iku laisa ora ana apa atof iku muktason kang ditertentokake bil asma'i kelawan pira-pira isim bal yakunu bali ana apa atof iku via ing dalem asma wa fil af'alilan ing dalem pira-pira fi'il naku yakumu zaidun wa yakudu sepadane lapat yakumu ngadeg sapa zaidun zaid wayak udulan lunggu sapa zaid wajah alan teko sapa zaidun zaid warokibalan nunggang sapa zaid wadrib lan mukula sapa sira zaidan ing zaid wakum lan ngadeka sapa sira waktif alas min sibhi fi'lin fi'la wa aksanis ta'mil tajid husahla waktif lan ngatupake sapa sira alasmin ing atase isim sibhi fi'lin kang nyerupani fi'il fi'lan ing fi'il wa aksan lan ing sewalike istamil nglakokake sapa sira tajid mongko nemu sapa sira hu ing aksan sahlan ing gampang ya jusu wenang apa ayyutofa yen to diatofake apa al fi'lu fi'il alal ismi ing atase isim al musbihi kang nyerupani lil fi'li maring fi'il ka ismil fa'ili kaya isim fa'il wa nakwihi lan sepadane isim fa'il wa ya jusulan menang aidon kalimane aksuhada wa ya jusulan menang aidon kalimane opo aksuhada sewali iki ayyuk tofal fi'lu wawa utawi aksu iku ayyuk tofa yen to diatofake alal fi'li ing atase fi'il al waqi'i kang tumiba mau ki al ismi ing dalem tumibane panggonane isim apa ismun apa isim dadi fa'ile ayyuk tofa ya ismun faminal awali mongko iku setengah sangking kang awal qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala surat Al-Adiyat ayat 3 lan 4 ayat 3 lan 4 fal munggirati subaka fa asarna bihi nak'a fal munggirati mongko demi pira-pira jaran kang gegirake musuh subekan ing dalem waktu esuk fa asarna mongko ngubah-ngubahake apa al mungira fa asarna mongko ngubah-ngubahake sapa al mungira apa ngono wae penak ya fa asarna mongko ngubah-ngubahake apa al mungirat bi kelawan nak'ah
bi kelawan subeka yo. Tak baleni yo. Fal mugiroti mongko demi pira-pira jaran kang gegirake musuh. Subekan ing dalem waktu esuk. Fa'asarna mongko ngubah-ngubahake apa al mugirot bi kelawan subeka. Nak'a ing mabul-mabule lebu. Wa minasani lan iku setengah sangking kang kaping pindho. Qauluhu utawi dawe Kyai Sair Bakar Towil. Fa'al faituhu yauman yubiru aduwahu wa mujrin atoan yastakikul ma'abiro. Fa'al faitu mongko tetemu sapa ingsun hu ing wong, hu ing rajul ngono ya kena ya. Hu ing wong ngono ae. Yauman ing dalem siji dina. Yubiru kang ngerusak sapa wong, sapa rajul ngono ya kena. Aduwahu ing musuhe rajul. Wa mujrin lan wong kang nglakokake atoan ing peparing yastakiku kang ngekaki apa atoan al ma'abiro ing pira-pira tunggangan, ing pira-pira kendaraan. Wa qauluhu lan dawe Kyai Sair Bakar Rujas. Bata yugosiha bi adfin batirin wa yaksidu fi asku ngene ya. Bata yugosi ngene ya. Bata yugosiha bi adfin batirin yaksidu fi aswukiha wajah irin. Bata suwengi-suwengian sapa wong lanang. Bata dalu-daluan sapa wong lanang. Iku yugosi. Ngajar sapa rajul. Iku yugosi. Mukul ngono ya kena ya. Tato ngajar sapa rajul ha ing zaujat. Biat bin kelawan pedang. Ha iku dirujukno ning unta ya kena ya. Ha ing unta tato ing zaujat. Biat bin kelawan pedang. Batirin kang nugel. Yaksidu kang gawe tengah-tengah. Sapa rajul, sapa wong lanang. Fi aswukiha. Ing dalem wentise kentole unta. Tato kentole zaujah. Wentise zaujah. Wajah izin lan wong kang liwati batas lan wong kang lacut atau lan wong kang menyimpang. Fa mujrin mongko utawi lapat mujrin iku maktufun kang diatufake apa lapat mujrin ala yubiru ing atase lapat yubiru. Wa jaizun utawi lapat jaizun iku maktufun kang diatufake apa lapat jaizun ala yaksidu ing atase lapat yaksidu. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.